Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Gareng. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom, nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng utahe wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Pektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar to. Sing duwe. Manut, Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Jembenteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Terima kasih. Sampun katur nggih, duduk. Vektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Badung Tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dik Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Jan. Ya. Siapit wong loro. Wes sitok gedhi sitok. Cilik. Lho. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang.
Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. Heeh. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggario, Victor. Lagi ya wes ya terakhir ya dik niken jumeneng ya berdiri Halo, halo apa kabar baik. oke aku juga baik Ya wes, iya nembang dong yuk. apa dek kok sentur-sentur toh apa Apa ya? Banyuwanginan piye Monggo. Gerajakan ya Iya. oke Apa lagu yang lagi viral? apa Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelanjut Nanti bojo Akbar. durung ngelanjut gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku yo apa ki sidane Iku mau loh Mas. oh wis sing cinta siapa Oh, tapi kok ngembengok kabeh ya. oh ya Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung Latihan sih, ndang cepet. ya latihan Ini sih sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. oh ayo latihan Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. ora duwe Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Bulan yang engkau janjikan, bintang malam kau tak mesti. Terima kasih. Sampun katur. Jadi duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Jih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Ya, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Siap. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lesiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Diapit wong loro. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. Nggih. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Ya. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, Ndang, cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? And
Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Musim hujan kapan? Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo.